Oh. Jam 2. Mboten dados menapa. Ingkang wigati sedaya menika rancak nering sambikala pasugatan pahargyan ingkang dipun wontenaken dening pun Bapak Ariyanto, Bapak Lurah ingkang sampun 3 periode kasengkuyung dening ramanipun inggih menika Bapak Haji Surbini. Samangke saged rancak dumugi enjang nir ing sambikala. Petruk ngertos gandeng menika papanipun caket kalian masjid papan pangibadah mila saderengipun adzan subuh menika kula sak rombongan kedah sampun paripurna ngrampungaken lampahan menika kejawi remen-remen ugi nguncupaken asta ucap syukur ngersanipun Gusti dene desa kandangan mriki sampun pikantuk inggih menika pangarsa ingkang badhe amangku dhateng sangya para kawula mangku dhateng sangya para masyarakat mujudaken desa ingkang gemah ripah Lojinawi maju ing samukawisipun boten ngantos ketinggalan kalian desa-desa ingkang sanesipun ingkang sakmangke mbok menawi sami berlomba-lomba supados sakmangkenipun saged dados mujudaken desa ingkang sae. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan lan ugi atur pamrayogi kula unjukaken ngersanipun para kadang-kadang ingkang semunipun sakmangke tasih wonten kirang-reraning penggalih. Monggo. Raos menika dipun lebur ingkang sakalangkung resik wonten ing penggalih. Apa to entuk-entukane menawi lajeng congkrah, menawi lajeng regejegan namung babakan bedaning pemanggih menika tumrap kula mboten sae. Samenika gandeng kangkung mimpang menika panjenengan Bapak Paryanto. Monggo disuwun sengkuyung lair batosipun. Krana kamanunggalan sedaya masyarakat desa menika saged mujudaken desa ingkang sae gemah ripah lan Lojinawi. Matur sembah nuwun Pak Ariyanto. Ugi panjenenganipun Ibu Atun ingkang sampun kepareng kalih periode pikantuk kapitadosanipun masyarakat ngasta minangka dados wakiling masyarakat wonten DPRD Kabupaten Semarang lumantar fraksi PKB. Monggo mugi-mugi amanah panjenengan minangka dados lantaran swaraning masyarakat alit supados dipun aturaken dhateng pemerintah wonten ing inggil menika mugi panjenengan saged ngaturaken menapa panggersaing para kawula saengga mujudaken kawula ingkang gesangipun sarwi kacekapan lan boten kekirangan menapa kemawon. Menika saged kula aturaken sembah nuwun tanpa pepindhan. Matur kula nyuwun pangapunten Pak Haji, Pak Surbini kala wau sampun paring dawuh kalian kula. Lan nuwun sewu kula menika nggih namung titah swantah kedunungan ina lali salah apes lan mati. Wanti-wanti Pak Haji paring dawuh, Mas sampun lali. Mas Dalang nimbali kalian kula ngaten menika wong nyatane kula ya sak putrane adoh. Kula mangke nyuwun podang kuning. Oh nggih. Lah ning nyatane ora nganggo layang lah ya wis lali. Nyuwun ngapunten Pak Haji, nyuwun pangapunten. Namung wonten gara-gara menika saged kula aturaken sampun ngantos kuwatos nyatanipun sinden-sinden kula menika tasih cakrak-cakrak sedayanipun. Tasih sami kedhep. Mangke menawi sampun boten kedhep menika cetha menawi sampun sirna margalayu. Tegesipun sampun tilem ngaten menika tumrap matur suwun. Ning nong ora kokean omong. Piyai-piyai kene akeh sing luwih pinter, sing luwih ngerti babagan ngelmu. Luwih-luwih kula pitados ngelmu pedalangan menika penonton menika kadang kula wonten ingkang langkung pinter tinimbang dalangipun. Menika saestu. Ning mengimane ora iso mayang. Nek sing jeneng dalang kuwi janjane kawruhe durung karuan yen to kebak ning nggon pedalangan ning iso mayang. Lah niku adile Gusti wonten mriku meniku. Mboten menapa-menapa. Ning nong gamelane kagungane Pak
Hadi Sumarsono. Wah, matur sembah nuwun penak. Tur dasare kanca-kanca ya wes anu tabuhane ya sigrak-sigrak. Ana sing ngrasani panitia mau ngendika karo aku. Rencangipun tasih nem-nem nggih. Pak Petruk, nggih. Niku kula pokoke kula wantesi kok. Piyagane kula pun umur 40 kula pateni. Kula padoske sing enom. Matur sembah nuwun, nggih, jan. Sinden ki nek kepomo, sinden ki nek ketrima, ya ming kari oboe kok ana sing ngeteri duren. Ambok dikop. Rumangsaku. Iso ora apa-apa. Iki sing ora kuat ambune wong sing jeneng buah duren ki ana sing mambuhe muntah-muntah. Ayo disikep. Gak mambune tekan ndi-ndi. Aku ya sok ora doyan aku. Aku nek mambu duren ku wetengku mungkup-mungkup mbuh ana sing seneng ana sing mungkup. Aku ki mungkup-mungkup. Nek ora ana sing nukokke ki mungkup-mungkup. Nek kon tuku dhewe mungkup-mungkup. Matur sembah nuwun. Ning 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 nong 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 tetembangan sing kepenak karo kundang Kang Gareng. Wingi dolan endi Bu? Mangga, yuk. Ning gembira. Dina Minggu Tones, ya. Gajahe Ana. Ontane. Ana. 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 Balungane Mas ya. Yo. Oh, oh, oh. Lela la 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 le lela lela la lela. Oh. Tanget delang. Wingi dolan endi neng gembira loko. Wah, pancen ya do semangat-semangat tenan. Monggo dilajengke, disuwukke, monggo. Dina Minggu Tone. Gajahe Ono. ontane Ono. munjuk-munjuk Ono. sakewan apa-apa Ana, pengen praon ana, kandulane ana. pengen jajan cakake lagu jiwa cilik muda-mudi lan sing jelas bocah pisan dina minggu ayo ning gembira Matur sembah nuwun. Ming sak gembira luka ning tumrap kula ingkang asalipun saking Ayodya mboten ateges kula menika ngetingal-ketingalaken mboten. Ning wajibipun kula menika njunjung dhateng menapa nggih istripun maskot saking Ayodyakarta. Menika kagungan Bonbin ing naminipun Gembira Luka. Mila para kadang-kadang kula sami lenggah wonten ing Kabupaten Semarang menika menawi rawuh wonten ing Ayodyakarta monggo katuran lenggah wonten ing Gembira Luka. Menika papan ingkang sae saestu, papan wisata ingkang luar biasa. Kula mboten mangertos menawi mriki menika wonten inggih menika papan wisata ingkang luar biasa ugi wonten inggih menika Rawa Pening Bandungan. Tegesipun candhi apa jenenge Gedhong Sanga. Lho, aja kok disawang terus anggere nyebut kaya ngono meneh. Janjanipun papan menika sae, kaya to. Prayoja menika nuwun sewu wonten kula nyebut Parangkusuma, ngoten mesti wong Yoja. Wah. Pikiran niku janjane ora kok perkara. Nuwun sewu papane sing ora apik menika mboten, namung oknum-oknum setunggal kalipun ing damel
mboten sae. Menika wajibipun nggih kedah dipun damel ingkang sae. Menawi cara kula ngaten menika. Hah, matur sembah nuwun. Wingi dolan endi? Nang Gembira Loka. Monggo. Kula suwun swantenipun Ibu Waranggana tok. Oh, seragame wis apik-apik. Ungu nganti nggon pundak digawe uwuh barang. Men ketok kaya le ayu-ayu. Aku rasa dadak tok apa payet kaya ngono kuwi golek plastik saukaya-kaya templekke golem wis apik kok. Matur suwun. Mas saiki model e saiki. Ora sinden Solo, ora sinden Jawa Timur menawi kula menawi pinanggih mesti nggon pundak iki dikai kembang-kembang medun. Wah. Apik. Karepe men nyawang nggon kembang. Ha ya wis apik ngono. Coba wingi dolan endi Mas nang Gembira Loka ora usah nganggo swara kakung. Ora usah nganggo swara kakung, kakunge ora usah nabuh gamelan. Monggo leren sik karo riyer-riyer. 1 2 3 ya. Wingi dolan endi Mas? Sik. Wis ket mau lho tak titeni. Arep rangu-rangu ya telat. Arep wingi dolanan iki ya telat. Nek wis didhawuhi ki mik dicekel, aja didelehke. Wis bola-bali lho tak omongi. Ki nek ora do niat bubar wae apa piye ya? Kok senengane. Ha ming sak rangu-rangu kok telat, mongko rangu-rangu ki pase ndantung ngono wis cekrang mesti dadak grayah-grayah. Ya nek jajarmu ki sinden, nek jajare wiyaga ora cilaka to. Nek grayah-grayah yung. Le narik waton ngrekong mawur ya. Jarem. Ya coba 1 2 3 ya. Wingi dolan endi Mas nang Gembira Loka dina Minggu tone gajahe ana ontane ana munyuk-munyuk ana sasakiwan apa-apa ana pengen praon ana bandulane ana pengen jajan cekake ragu jiwa cilik muda-mudi lan sentilas bocah pisan dina Minggu ayo ning Gembira Loka. Matur suwun. Kanca-kanca pradangga kabeh. Ha. Kowe saka sing bonang tekan sing ngegong aja nganti ana sing ora obah cangkeme. Wah, ana sing obah memangan teten ana. Tak gedhit. Ayo ditokke. Ya, rada sesek. 1 2 3 ya. Wingi dolan endi Bu nang Gembira Loka. Mangan. Minggu tone gajahe ana, ontane ana, munyuk-munyuk ana, sasakewan apa-apa ana, pengen praon ana, bandulane ana, pengen jajan cekake ragu jiwa cilik, muda-mudi lan sing tilas bocah pisan dina Minggu ayo ning Gembira Loka. Lho, sayangku karo kanca-kanca penabuhe ngene iki. Mula apa-apa ora tau tak tukokke. Saking tresnaku anggere Petruk wis ngono ya manut karo uramane Petruk. Wingi dolanane. Ah saiki sinden coba. Saiki diduelke antaraning sinden karo Wira Pradangga. Nek tanganku munggah ki swara sinden, tanganku medhun swara Wira Pradangga. Pindhahe manut tangane Petruk. Tak madhep rene. Ayo beda iki biasane tatanane ning kono sindene saiki pindah ning kene. Ning kono ya bisa bahaya. Aku ket mau teko dek ning angkringan wis tak sawang sanggane piye ya. Bulya kukuh bakuh disambung ril. Ya. Nek munggah wedok medhun lanang. 1 2 3 ya. Wingi dolan endi Mas ning Gembira Loka dina Minggu tone Gajahe ana, ontane ana, munyuk-munyuk ana sasakewan apa-apa ana pengen praon ana, bandulane ana, pengen jajan cekake ragu jiwa cilik muda-mudi lan sing tilas bocah pisan dina Minggu ayo ning Gembira Loka. Sing kurang tanggap sing kalanang iki nek sing wedok pas terus apik. Sing lanang sok ting blasur ora. Coba olehku ngethok saya cendak. Ha, iki rada angel. 1 2 3 ya. Wingi dolan endi Mas ning Gembira Loka dina Minggu
gajahe ana ontane ana munyuk-munyuk ana Ayo. apa-apa ana pengen praon ana bandulane ana pengen jajan cekake ragu jiwa cah cilik muda-mudi kancing tilas bocah pisan dina minggu ayo neng gembira loka Nah, iki kompak. Angel lho nglatih wiyaga kaya ngene iki tenan. Nek ora tak karantina ora bakal iso. Pisan Kas. Sing rada ngetoke rada cepet neh. Pemane, wingi dolan nendi? Mas, neng Gembira Loka. Ya, pokoke kudu iso. 1, 2, 3, ya. wingi dolan endi Mas neng Gembira Loka dina minggu tone gajahe ana ontane ana munyuk-munyuk ana Terus. kewan apa-apa ana pengen praon ana bandulane ana Ayo. gajahe aku jiwa cilik muda-mudi Ayo. tapi san dina minggu ayo neng gembira loka Ya aku sok ngene-ngene dhewe. Ora ajeg ngono kuwi soalé. Kadang kala sok mak ngene dhewe. Terus arep ngene ra sida dadi mek ngene-ngene. Ayo nyone ngapura. Seneng aku seneng. Ana neno. Monggo dipun dawahaken. Menika kathah sanget pamundutan susulan-susulan ingkang badhe kula aturaken. Menika wonten merah hina, ana caping gunung sing disuwun, ana podang apa? Podang kuning. Panyune Pak Haji Surbini iki sing kagungan kersa wah piyayine keras ning ya jar ngendikane para masyarakat iki pancen merakyat tenan. Mau ketemu aku langsung disaut tanganku. Selamat petang, selamat Pak aku. Wilujeng miring sambikala. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, keras. Piyai keras ning iso ndidik putra-putrane nganti iso dadi kaya ngono kuwi Pak Mas Paryanto ya mikul dhuwur mendem jero karo piyai sepuh. Ah, matur sembah nuwun. Ana yo. Ana neno tak ngundang Kang Gareng. Ngetan paling ngulon Jangono matur sembah nuwun ya Reng tanpa upama. Iya. Dene menyang Bapak Paryanto, Ibu Atun, Pak Haji Surbini lan garwa. Iya. Kepareng nimbali karo awake dhewe. Ya sak kamat-kamat ya, Truk. Iya. Acara apa ya, Truk? Acara apa ya? Kok suaramu cilik banget to, Gong? Iki ndase kisut e. Sirah kok kisut ora? Ayo ngomong dhewe-dhewe. Acara apa iki, Truk? Hah? Acara apa kampleng lho, Acara tasakuran. Waduh, genduren. Ora. Genduren ora. Tasakuran ya kuwi Pak Lurah Pak Paryanto. Pak Paryanto dadi lurah. Garwane DPRD Kabupaten Semarang. Edian. Ngono kuwi lho sing tak karepake. Lanang wedok mbangun bale wisma tur berkarir kabeh. Iya. Ora kaya Gareng. Gareng RT kok bojone copet. Copet cengelmu kuwi ora. Karo Mbak Yune kok sia-sia ora. Salah mben arep tak pek tok pek. Wedan. Dadi kae ketok gedhamu saiki ya. Asline kowe mbiyen jange bojoku to. Iya. Wong bojoku bekase Petruk. Oh. Wong aku wae Petruk, ha to. Anakku sing mbarep ki jane anakmu ya. Ora ya, wae wis meteng 3 sasi kok. Nek ora apa-apa aku isih keturunan 6 sasi.
Wah, kok mung waton melu keturahan ora cah edian ora. Wah, jojo lambimu ora. Kene nggone piyai-piyai kene nggone santri-santri kok omonge kaya ngono. Kenyataan kok aku nek omong apa anane kok. Ah iya. Nderek mangayu bagya penyanyi Pak Lurah. Supaya masyarakat ya tetep manunggal ya to, Gong. Manunggal dadi siji. Aja nganti ana gep-gepan. Lho, sing wis-wis ya wis. Sing durung ayo disengguyung bebarengan mujudake desa ingkang reja ayem tentrem nir ing sambi pitu. Sambikala, sambi pitu ki Wanasari. Sambikala, sambikala. Ya, sing maune beda kaos, saiki wis ora ana beda kaos. Sing maune beda gambar, ora usah dibedak-bedake saiki padha gambar. Heeh. Sing maune pilihane beda saiki nyawiji nyengkuyung yang terpilih itu ateges iso lila iso legawa. Ning biasane aja nganti kalaro cah cilik Astro. Aja nganti kalaro cah cilik piye? Cah cilik karo wong tua kadang karo pikirane malah jembar cah cilik. Lho iso, kok iso? Cah cilik ae lho. Deloken tutuk-tutukan watu nangis kabeh. Kuwi ora jotakan. Oh. Lecak jam 2 jam dolanan meneh do pasaran do bal-balan. Iya. Wong tuwa ki mung kesuwaran elek neng-nengan taunan. Bener ya, Gong. Heeh, niru nek perkara sabar ikhlas niru cah cilik. Iya. Ngono lho. Iya, pancen ya kuwi bener. Karo tetembangan yo, Gong. Emah. Lah iya to. Ki gara-gara kok iki gara-gara ki tetembangan. Ana sing nyuwun caping gunung. Podang kuning sik. Nek Pak Haji nganti duka. Iya, iya. Podang kuning sing kepareng nyekar. Oh, disuwun sik Mbak Elisa. Oh iya. Podang kuning sing kok gek caping gunung diaturake. Isi ana liwong sing nyekar Prastiwi. Desane Kandangan. Wah, Bathi terus iki. Ha iya. Desa Bathi terus iki kene. Kok Bathi terus ngandang terus. Ngandang terus dengkulmu ora. Ya monggo katuran panjenengane Mbak Elisa ur karo Salaso. Jumeneng apa kan? Jumeneng wis akeh penontone kok ya. Wedan. Nganggone kaya ngene to. Ki nek obo wedang mung kari kopi ngono wis langsung teko dhewe. Ngisor angkringan. Wah iya. Kaya iso werna-werna. Angkringan ana, tempat nggo bunuh diri ana. Di tempat bunuh diri aku kuwi kabel listrik kuwi. Heeh. Wis kira-kira wiyoga ya wis bingung mikir rumah tangga. Tak aturi jumeneng. Heeh. Karo nggawa apa aluminium templekke dhuwur cicit mati. Malah ora lara kok. Ha iya. Ning sukmane ora ditampa karo sing gawe urip. Ngono lho. Sing jeneng wong bunuh diri ki sukmane ngramyang, Go. Tak weruh kok iso omong iki. Lho, kuwi nang kitab suci kaya ngono kuwi. Wah apa? Ora ditampa sing gawe urip manggon ing kayu watu pendak malam Jumat kliwon dikutuki jaluki pesugihan kuwi nyawane wong nglalu. Oh ya wis berarti aku sok tak nglalu. Lho. Ha kok iso? Aku isih pengen sugih. Nyawa iki ra entuk sugih ora. Wis gek meneng tak tantel kowe iki ngomong ki Elisa kok nembang malah ngurusi ember kaya ngene. Ember kok jak omong. Ya wis kono ngejak omong telek kucing iki. Ya Mbak Elisa. Meneng, Mbak. Ayo, wah, ayo sinden milenial. Nggih. Ngangge bawa? Nganggo komplit. Sing nyuwun Pak Haji. Pak Haji. Sapa ayo? Sidet. Wah. Oh, jangan ora apal wi Pak Haji Surbini. Surbini. Ki bapake Pak Paryanto. Mangga. Nadyan wujud mung peksi Neno alus manis nangsa make
liyer-liyer anggere ngene iki. Heeh. Masa mingguan kula lono goleki si podang kuning jenar jenar iki kuning jenar ki basane krama basane kramane kuning ki jenar wah anak wak jenenge jenar heeh ning kok ireng ayo mbuh kok ya kuwi turunane kok ibu bunga hengatiku nyanding bisa dadi tombo ya kinggo podang kuning tibake jaipong dangdut heeh wah ya mumpung kendange tak tukoke anyar iki waduh iya oh to kok malah elek ya kendangane ha iya wis ya wis ben ora apa-apa dian larang e heeh mau anakku iki bar tuku kendang jaipong iki mung 3 juta iki kok 6 juta ya trae 6 juta didum cah telu wow Wagiman Nur karo Denko wis senengane gawe masalah ora. Wagiman tukang cat mobil kok mbati kendang go ngapa? Ha iya ya. Yo mangga. Esuk awan ning wis ora krasa.
Piye, iso ngotot ket aku kok. Ayo, ngejak kembangan piye kowe? Elisa iso dadi contoh. Wis samene wis jogetane dia masih energik. Heeh. Adake sik enom terus. Ha iya, arep iki enom tur dasare isih kenya. Kenyal, kenya. Tak keplas ramu mutar kowe. Isih kenya iki tegese isih dhewe. Weh. Elisa iki urung ndek bojo. Urung ndek bojo. Wedan. Titele S2 rong duwe bojo, elok tenan. Monggo aku S1 e pilek. Ha iya. Atok pangan sak plastike kok dadi pilek. Ayo gentenan. Iki ana sing nyuwun caping gunung, Gong. Iki arep tak gawe beda, Tru. Ya. Caping gunung kena. Ning sing bawa wiyaga. Wah iya. Mbaka siji dipilih. Ah iya, ora apa-apa, ben supaya do nembang, do pinter nembang. Ora ming pinter njaluk dit. Ah iya. Ayo. Wiwit saka penggerong sik, nggo mengawali. Ya. Sapa? Katno sike. Ya, Katno iki sing endi? Sing penggerong kuwi ireng kuwi. Oh, Katno Jenar. Wah, Jenar ki kuning kok. Katno cemani. Iya, iya. Iya to. Saban bengi jenglengke ora, jenglengke men serem. Ya, engko bar Katno aku sing milih sapa sing kudu nembang. Oh iya. Penabuh kudu siap kabeh. Aladine iso nabuh kok ora iso nembang. Oh iya, engko ngopo cangkeme digawa tekan kene? Ha. Ayo nggo mangan barang. Oh iya ya. Dengkulmu mlacat ora. Yo mangga. Saben bengi. Apik nek iki suarane. Sok nyuarani bojone kok. Ah iya. Nyawang awas. Iya. Waduh. Arep udan ya, Tru. Ngopo to? Jeleng kok mak klip. Tadet po lampu? Lampu. Oh, candisa ora. Lho, lampu ngarep kae lho. Wah, ya kaget tak kira ana sambran kilat. Ora. Sing bonang penerus. Ya, ya. Yen memajang mikir dicekel rasa isin. Aladine ngau kacamata. Ya. Yen memajang Seru. mung karo janur kuning. Madang urung ya kowe? Durung ya, Pak. Oh, janur kaya wong ngelih banget ora apa-apa ya. Kuning. Mung karo janur kuning. Ya. Ternyata suara penggano piyaga iki dhewe-dhewe ya, Tru. Heeh, anjen ya bener ya. Sing gender. Ya, sing gender. Bungkek. Ha iya. Kembang. Ya, kuwi gendere ana mike, ya. Kembang wae Mbek weton
Terus ayo. Yo, tak. Hei. Ya, apik tenan. Sing ngendang apa? Ngendang batang. Ya. Sing ngendang wayang. Oh iya. Panas. Ayo, suarane keder kuwi. Soko salah kok keder mungsuh keder. Ah keder banget ayo. Panas ayo. Ayo. Antel musar. Waduh apik saiki. Ya, kene suarane apik ora keder, dadi tambani kewaci ya. Kakung ndak dikepruk sirahe ora. Ya, sik genti sik. Ah, sing demung nganggo kacamata. Ayo, raming besengat-besengut. Panas udan. Ayo, nganggo nangis bareng. Panas udan. Iya. Iki meneng-meneng kancaku dalang kabeh lho, Tru. Oh iya to. Oh, mayang apik kabeh. Heeh. Ming ra ono sing ngundang. Oh, ayo. Yo, panas udan. Aling-aling caping gunung. Ah, sindene, yo misowa sik baleni yo lagi don cukuk mike dhewe-dhewe. 1 2 3 ya. Hop. Ah, sing bolot, sing nyaron. Ayo kowe. Gandeng sing nyaron oke tak tudingi kowe. Nadyan wadon sarta lanang. Nah, terus sapa ya? Ah, sing nyaron kae. Burine sing ngendang. Ya. Sing ora tau nyuwara-nyuwara kuwi. Heeh. Nek nyuwara ndak tak ditapuk. Ha iya. Inu mane ya. Inu mane banyu bende. Sik. Inu mane kok inukane. Inu mane nganggo dikederke suarane mung ketok swara wiyaga inu mane banyu benem. Yo. Ayo. Inu mane banyu benem. Ah, ngono mek ketok swara apik tenan nek do nyuwara. Do arang-arang nyuwara kok soalé. Heeh. Do ora tau nyuwara ning kok capo nek bar madang rek. Ha iya. Ketoke do meneng bae ganteng kok mbere bos dimanggake monggo dahar rampung dahar engko siji sing terus sijine nyaut muni kabeh. Kok kancaku kaya manuk. Oh, nek rung dikroto rung muni. Heeh. Ya, sing kepareng nyekar sapa, Gong? Dacaman berjuang. Ya. Lanang apa wedok? Wedok ah, aku mah krungu swara lanang iki. Perih nang weteng. Megah. Aku ki wis dadi sumpahku aku nek urip ki nek krungu swara lanang ki memeng. Iya. Saya yaene iki nggo ngapa? Iya. Ayo, sapa jenenge iki? Prastiwi. Ayo ben mendak. Sindon kok utik-utik irung. Mripat iki. Oh, mripat to. Arep coplok. Mangga, yo.
Mangga. Dangdute engko gangkur ibu-ibu waranggana. Ya. Syukur. Wis rampung lagi njumbel. Aku ki kulina wis rampung lagi njumbel. Caedian ora. Saking semangatku tenan. Kowe ngarep suwuke kok dadak werna-werna. Noni. Pak Bambang tuku gedang.
Pak Bambang tuku gedang ki mandek-mandek kon nggon liwung kae Pak Bambang tuku gedang. Gedange ceblok-ceblok, tugel-tugel. Iya apa ora? Iya. Dengkulmu mlocot. Domonge apik-apik kok malah. Ayo, genti sapa? Sing ngono ming loro iki. Apa, Gong? Tembang kangen karo liwung. Oh iya. Diaturake tembang kangen sik. Sapa sing kepareng nembang kangen? Ayo, Tin. Ya. Tatin meneh ora diplekoto ora. Iya. Jumeneng. Nah. Edian. Tatin. Oke. Tatin nyu papala. Papalane sapa ora? Papala. Dengkulmu mlocot papala. Ya, Pak, sabar ya, Pak. Mangga. Tembang kangen. Ya. Langsung nggih. Langsung. Aku ngerti nek pelok kowe mau bawa saiki. Gara-gara kowe apa? Bungkek udu aku. Asline bungkek. Aku pengen entuk inspirasi saka bungkek. Iya. Nah aku ora bakal ngecek. Ya. Tembang kangen diaturake. Wah, dan denku iki. Apa jenenge? Le temandang tenanan iki, Gong. So tak tambahi sanlek. Iya. Sanlek ki sabun kok. Udu susu lho? Udu. Den kok iki susu lho, Tru. Ha iya. Sanlek ki sabun. Ayo, sabun sing mumpluk. Ya. Mangga.
Iya. Tatin kanthi saka kene iki kemen kaya daging didol ae lho. Maksudnya piye? Ora piye-piye. Ora maksud. Antil piye? Kaya anu kambing dicentelke kae lho. Ndul-ndul ndul-ndul tuk-tuk-tuk. Sing ndul-ndul ndi? Hah? Sing ndul-ndul ndi? Iki. Hai. Samplok motor kowe. Iki persis lho. Ndi ta? Saya gareng iki lho. Sing ndul-ndul ya, ya ya. Heeh. Aku melu joget e sirahku. Ha iya. Wis tengok. Ora ana apa? Hah? Ora ana. Ora saru to Tin. Alah, Ora ana iki engko mengkari ki nggo nglunasi nggone sapa? Si Ganes iki mau. tumpukane sing akeh mau to. Jengkolmu mlocot iki lho njukuk saka tase. Cekot tas ndi? Tasku. Hah? Tasku. Tasmu buka kok. Hah? Tak buka. Ya wis. Iki gareng lebone kuwi. Heeh engko. Wis ben. Parjo, parjo. Jarene sing enom tase Tatin buka dhewe. Tak tonyone sing enom. Wong kok omongane kok ning jurusane neraka jahanam. Ya, ayo Pras. Dek wektune ndak selantek. Heeh. Ngapa? Lho? Hah? Ngapa? Bal-balan apa ngapa? Ayo nembang kok. Ah, ayo ngadeg. Pun ngadeg niki, Pak. Ayo karaming semono kuwi. Mau ana sing nyuwun podang kuning. Wis kok. Maksudnya ana meneh nyuwun sing nyanyi aku gandeng. Ning wis tak sampeke duwite ndak aku dosa Oh, amarah. oh sing 300 iki to? Heeh, kene Iki kek aku apa piye? Ya nya, aku nek nggawa duitmu malah kadasen aku. Ning sing nyanyi Mbak Lisa mau sa. Hah? Sing nyanyi wis Mbak Lisa. Ha terus iki? Ya sekene tapeke. Saiki piye, Sa? Iki piye adile? Iki ora ngerti duit Lisa iki. Ya ngerti kok ya. Urung, Wong urung wis ya. ngerti dandan barang kok. Didomong loro apa kok keke Bapras keke fakir miskin ra. Keke wong yatim piatu. Kuwi padha karo nyumbangke kayamu 2% kagem yatim piatu. Nyatin, anu. Waduh, sorry lho, anu kuwi ora sengaja. Ngenengi apa? Ngenengi brose. Ya. Ya, wis dipek, men dipek lah apa. Maaf nggih penonton niki goyange mboten iso hot. Wah, Lah kan anggepmu kowe iki kecap apa piye? Apa saus hot ngono kae apa? Ya sempit iki lho sempit. ya ora apa-apa wis sak obah-obahe. Wong iki obah ya ora ketara, ora ya ora ketara. Wong meng kaya uret kaya ngono. Ya. Dadi liwung. Gak aku arep neruske kanca-kanca. Nah, itu mancing elek. Ayo, Bras, yuk. Iya, oi. Lagu gesek. Orang bagus lagi-lagi. Kok ati rencang tiada. Anggere butone kae do tiba kok dikletak-kletak dadi sewarang-warang. Nganti do obah kabeh butane kae iki dipajang nganti Mas Wan ndak kepancal. Maka ya. Berkorban jiwa. Iya. Satu pendeta. Oke, kasih.
lambunge iki jero engko nek tak kintang-kintang, tak kintang-kintang, slep. Ora penonton sing nyanyi ndi sing nyanyi. Wis nang ngisor ngeteh-eteh ngene iki. Katili wong apik. Ayo mesake to. Wis men ora semangate luar biasa kok semangate pasti iki elok. 300 ya. Sih ana meneh. Aduh. Aja dilali-lali sing. Apa? Kuwi Endi? sing mau. Sing apa? Nek bab duit kuwi mesti lali. Terus ke sithik, dirampuke sithik. Engko duit hitung-hitungan. Heeh. Wah, tombok iki aku genah wis. Lah ning kene wis ora ana probaya apa-apa e. Ya, wis ora apa-apa ya. Nuwun ya Pak kok meng 20. Wah, wis. Kemeringet 20. Wis. Nek randermis ya rangan. Heeh. Lah, kabeh Pak. Oh. Ora apa-apa Mas, Mang Wangsulan kabeh jengklit saka panggung. Iya. Nggih. Nggih, matur nuwun nggih. Nggih. Nggih, wah, selamat ulang tahun 100. Namu kuntuk sabun. Sabun napa? Iki bathuke dikosoki. Tak kira sabun sirih. Yo, dandan. Iki pancen ana duwite nyangko ndak hitung-hitungan yo ndi. Wi dikeke wi. Ya 250. Ya, matur nuwun ya. Mbuh. Lah omongan ro kowe aku. Ya, iki sing ndake Ganes mau kiriman saka Korea mau ya. Dirampungke wis iki sisan kok ndak malah repot sesuk-esuk hitungane ndak malah arep mulih apa ora iki sih do digondel-gondeli. Ya, saiki Ganes kuwi. Ya. Pelok, anu Slendro. Iya. Ngarani seroning kleru. Ha iki wis pelok ket mau kok muni pelok. Aku ki nek kalau ora alasan ki nek ora kibat ora pas aku. Waduh. Gamelan ki kuno. Iya iya iya. Nek ora do re mi fa sol la si do ngono wis ora pas. Oh iya. Oh ya ora pas kok ngeyel. Yo. Ngrambungke crita gondak kepadangan. Heeh, iki kok ndak ketabrak subuh cedhak masjid ora prayoga kedadeane. Ya.